Den Masih Broto. Sumintene Ani, Den Masih Broto Solikin. Nah. Wis kekep ora gepeng ayo Kin. Iki kontes ketoprak iki, festival ketoprak di Yogyakarta iki lho saka kang kontingen Kabupaten Nganjuk. Iya. Ayo, nganggo dialog sih. Kok tengoki piye? Rodok masuk angin ya, Pak. Hah? Kena kipas angin niku lho, Pak. Ha piye pateni wae apa piye? Niki suradane sinten, Pak? Suradane sinten niki? Sapa? Suradane sinten niki? Sing nata niki lho, mungkin ngatur sutradara. Ha nggih yo surada. Wong cangkeme nek omong kekamban dadi ra cetha. Ayo. Heeh. Kowe Den Masih Broto sing gandrung Ani, sing kedanan Ani. Ket Suminten. Ya, wah. Heeh. Kula Subroto, Pak. Subroto. Nggih. Pokoke moh. Anik sik meksa. Iya. Iki ketemu ning dalan terus semintene bengok. Den Mas, tuk. Ngono, ya, tuk. Iki nek apik 1 second. Ya. Petukan. Tuk. Den Mas. Waduh. Tuk. Den Mas Broto. Apa sinten? Den Mas Broto. Ana apa sinten? Kok sinten? Ya jenengmu sapa? Aku Suminten. Oh, Suminten. Lah wong urung tahu ketemu kok. Ya ampun Den Mas. Jenengan saking pundi? Kula golek-goleki. Aja dientrok-entrok ten. Aku melu ngentrok-entrok ya. Iki ngene. Aku kuwi pancen dudos karo Bapak. Bapak Durna ngono ae. Bapak Durna. Karo bapakku. Pancen aku kon nanjihke kowe Suminten. Nggih, terus pripun Kang Mas? Lah ning wong aku kuwi ora duwe rasa tresna marang kowe Suminten. Pripun to Kang Mas? Kula lak pun tresna kalih jenengan. Mosok jenengan boten seneng kalih kula napa kula kurang ayu? Napa kurang seksi? Kowe iki gedabikan ki ngopo? Kang Mas, kula nek jejer jenengan iku deg-deg ser Kang Mas. Napa jenengan iku mboten krasa nek kula niku tresna panjenengan. Ning aku ora iso tresna karo kowe Suminten. Kang Mas, mbok iya. Kowe gandrung apa ora Suminten? Kang Mas. Ya wis kaya ngono kok takon gandrung apa ora? Iki wis kedanan kok. Kowe gandrung apa ora sih? Ah tak kira gue nyanyi ngono. Kang Mas. Mengko sing gandrung ki mengko kok. Mas Broto. Piye Suminten? Kula niku tresna banget kalian jenengan lho. Ning aku ki ora tresna karo kowe Suminten. Amarga neng kene kuwi jane kowe kuwi kok iso tresna karo aku ngopo to? Jenengan niku jan Apa aku ki bagus? nek jenengan boten bagus. Kula boten tresna kalian jenengan, Kang Mas. Piye? Ayo. Wah, Den Masih Broto ndase atos sih. Aku tetep ora Bathuke digathukke barang. Kang Mas, Iki- kok mriki to mboten sadoh-adoh. iki ngene ya Suminten. Sinaosa iki kesempatan Kang Mas, kula teng sing mriki. apik. Ning aku kudu ora gelem karo kowe Suminten. Wis kok kata-katane kok iki kesempatan sing apik ning aku kudu ora gelem karo kowe. Ya tetep emoh, ya tetep emoh. Tetep emoh aku Suminten. Kang Mas, Piye? mbok kula kae kesempatan setunggal. Timbangane kowe iki entuk aku mbok kowe luwung entuk blungon. Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Napa niku Kang Mas? Kowe pengen ngerti blungon apa ora? Pengen. Lah kae blungon.
Mas kula niku serius. Aku ning tetep ora iso. Kang Mas, Blungon delok aku to. Pandanglah aku Kang Mas. Ojo Suminten. Kang Mas. Ojo. Pandanglah aku. Iki kok kowe nekat tenan Suminten. Kang Mas, lah kula niku pun tresno kalian jenengan. Kang Mas Ngene lho, Suminten. Iki aku aku ora iso Suminten. Kowe aja nyaket-nyaket aku. Soale iki saiki ning kene kuwi aku ya gumun. Wong jaman saiki kok ana blungon iso udut ngono lho Suminten. Ora Suminten. Kowe pancen tresno tenan karo aku. Heeh. Balenono pisan neh kowe pancen tresno tenan karo aku. Heeh. Sing rada mesra. Aduh. Ngene lho Suminten. Nek kowe pancen tresno tenan karo aku kuwi karang mau saka adoh mlaku adoh tekan kene. Aku ki knoso ngelak Suminten. Terus pripun Kang Mas? Kula Mengko sikik Suminten. Aja kesusu. Sing kesusu aku wae. mboten ngaten niku, jenengan ngelak. Iya, umpama kowe iki pancen tresno tenan karo aku, golekno banyu kambil. Engko sikik Suminten. Ning kowe sing menek dhewe lho. Terus kula kan menek Iya, kuwi bukti nek kowe iki tresno kak marang aku. Kang Mas, teneh lakang kula sempal. Aduh. Aku saya mumet ya wis sing penting kowe golek banyu, aku ngelak Suminten. Oh nggih, kula pendhetke Kang Mas. Niki Kang Mas njenengan. Kowe Ya mubah. ampun Kang Mas gede mimit. Lemu bali rada mengko Suminten. Aja langsung bali. Aku tak lunga gek terus kowe edano. Wong urung rampung kok gak terus kowe edano piye kok. Lah pripun iki? Ayo sakarepmu kok ya. Sing Tetep pinter. edane leh kula. Ha iya kono edan karo Waduh. kowe. Karepku ki kowe lunga gek terus kowe edan ngono lho. Iki tok aku. Lho, kok kowe lunga kowe edan piye? Niki Suminten lunga rak kula ken beto golek wedang lah niki terus mungkin jenengan anggap niki broto. Ngoten nggih. Baleni nggih. Iki ya wis kowe kepiye Suminten? Nah, Aku malah kowe nembang apa nek apa liwong terus wong jati lisik soliken ku nganti gegeblak. Kang Mas, piye Suminten? kula sidokan golek nika mboten. Lah wis oleh apa piye wedange? Sampun. Endi? Lah niki Endi to? Siji apa loro Suminten? Aku ki moh kalih Kang Mas. ya wis peken dhewe. Lah pripun jenengan saestune? Jane ya gelem. Mbok iya to Kang Mas. Ora Suminten aku ora iso tresno Terus? karo kowe. Terus piye iki? Ha iya kuwi semen nek kula mboten ditampi kula liwong lho ati kula diatile. Wah, soliken geret ngalor geret ngidul. Ndase Kang Mas. jebloske panggung. Piye Suminten? Nek jenengan mboten nampa tresna kula bakal liwang Kang Mas. Kang Mas. Kula niku liwang ala jenengan. Kang Mas, apa jenengan niku pripun? Kok masuk anginku mari iki? Ayo, dadi liwong. Wedan kowe iki. Ora apa-apa. Wong jeneng pemain ki nek wis watak ya ngono kuwi ya ora apa-apa nih idep-idep ngambung ember. Ayo. Yo. Dadi liwang atiku. Di sana katamu. Awang bagus ganti lagu.
Yo karepmu. Tenane. Dikira aku ora. Kang Mas. Piye, Cip? Ket mau Kang Mas wae. Kula lak ayu to? Ayo. Nggih. Jogetan kula sae mboten. Jos. Saestu lho Kang Mas. Sip. Nembang melih nggih. Ya. Pak Santoso. Pripun Pak goyangan kula? Sabda Gusti nilani ras aku kakak dinowo mati. Iya. Kang Mas, Pripun? pripun jenengan pun anu delok goyangan kula. Sip. Sip. Terus sida seneng ora? Suwe-suwe seneng. Wah. Wis entek to iki ceritane. Dadi liwat atiku. Wong bagus ganti lagu. Godho ati ripar siang dalu. Jas. Langsung nggih. Masukin Mas Denka. Sabda Pandeta Ratu. Oke Gusti milani. Aku bakal dinowo mati. Rampung ya tumtuman enak to nyambut gawe nyoke nyo guntontom ke cangkem Kula Pak. ayo kowe nganggo diambung barang nyo tak tambahi 100 nggo tuku lipstik Nyuwun nggih Pak. iya ya gelem-geleme ya ani mung bojone dhewe ora gelem diambung kok. Ayo totalitas sing ngono kuwi ya ora apa-apa ya Mas. Ayo Tin. Oh, budhek wae dikon dijawuhi kok isih deprok nang kono ora. Ngejak kanca nggih. Sapa? Buke. Buke sapa? Bene. Ora cengengesan kowe muni. Bungaru muni buke kok melet barang apa ta kowe? Ora melet yo. Ngece kok. Aku mau mak trolor mau apa? Apa to? Ora kok. Agung ngene lah. Ngece karo buke wae ora sembrono. Buke nggih. Hah? Karo buke ya. Ning digawani lho. Jare Katno. Oh iya, Deng.
Lali aku. Aku jane wis lali lho, Kat. Ning Tatin sing kelingan. Ana hubungan apa karo Tatin? Ayo ngadeg. Iso ngadeg ra? Yuk. Iso ngadeg ra? Tak deke lho ngono iki. Iya karepmu. Ayo Karno ajar kendel. Karo buke. Madhep penonton karo nembang. Ya. Memanesmu anguci. Kok kowe gelem ngadeg e? Ning aren. Ayo kendel ayo. Wah beteke karo aku. Ben lega. Kowe kok jarike terus ngompol. Ora. Niki ajeng ngomongan Pak men dirungokke sik mergo apa? Ana warkanda apa? Sinom grandel. Ora kowe kok gelem maju mergo apa? Dukane juragane. Ora lah aku tenanan lho. Oh tek naruh kowe wis. Saya. Bener rampung. Mergo karo aku. Iya. Jame. Ora gelem jak omong. Ora gelem jak omong Ya ya. ora apa-apa aja dijak omong karo aku ki ra iso omong kok. Bisu piye ra iso omong. Memanesmu. Mbok kosek rasah kesusu. Nek jane asline Den Mas Broto ki suarane Katno ki pas banget lho. Tenan. Ya iya, mulane Katno iki kon latihan. Ora kaya mengkono kuwi iso dadi aku tak nembang. Lah niki pun saged lho mbok dijajal ra iso. Jajal piye? Sesuk. Saiki wae lho. Angu jiwa Tangane rasah ngono ngene lho. Kok langsung nyekeli malah dibuka lho. gaweru Tak cedhaki lho main. Cedhaki. Apamu apane ya? Jiting kalih Kok ndredeg apa ora ya Ya iki mic-mu ngene lho, mic-mu. Nek ndredeg piye no? Nek mike tak obahke iki Tatin ki risi lho. Coba sih antengno lho. ya lara Apa? Lara, lagi serangan. Lara. Opo? kang sinetyo Kok anggo merem-merem barang apa? Menghayati ya. menghayati Menghayati. Bayange sapa? Pripun Pak Bayange sapa? Ono iki sapa? bayang kiri iki ya ora wani Bayange iki ra sik ana-ana wae. Bayange kok nang cangkringan. rika mawon sik aman Pak Oh kene ana kok dadak mriko-mriko lho. Upomomun Uta Rokmini. Eli ya terus. Ayo. Apa? Wes teko aku. iki lali aku Bar iki ayo apike piye? Hah? Mbah? Iya. Kok gemes kok meng sirahe tok. Hei, kowe iki gemes kok meng ngono. Man manusia macam apa itu? Gemes ra yo. Ngono, nyetot apa piye? Cetot ya tak genti cetot. pun Pak Men lek rampung Apa ora? tartem Loh. tar
Sutar ki bapakne Tatin. Kok tarter-tarter. Tartamtu tak tu Ayo. ruti Nek nganu ngolah mik iki salah kowe ngolah mik. Tartemtu tak turuti. Aja nganti angine mlebu mik lah kowe. Tartemtu tak Apa mlebu ta mau? Aku ora mlebu ora mlebu. Ora. boten ibarat wong numpak Ferry. Kok kaya patung lho, mbok obah-obah ini lho. angin Angel obah? Waduh, presake piye? wis ben nang kene Nah, wis ben. Kene tak cekelke kabele lho, dicekel. Ya. Piye ngene piye? Kowe iki kurang ajar karno iki. Dicekel kabel kok muni ora sero-sero pedes kakono sih. Tong nembang kok nyekel kabel bareng lho. Asa dicekeli kabele ora apa-apa. lek meneng ora ora Oh, aku kan meneng. Iya, tak meneng. Kowe meneng. Kowe nek obah ora kena-kena. lumampah tanpa Kaki. walah Ayo nek ngene iki iso nggo tamba kesel. Sayahku ilang sakalno kan. Dadi nek aku udah lemes kae, sapa wae sing takon ngadeg kudu ngadeg. Heeh. Ora ngadeg kok cetot. Lah iya. Cetot ki jane tembung apa to? Cetot ki jiwit ning gedhe. Oh. Ngono. Kuwi cetot. Oh, kuwi mbiyen aku nek diajar mbokku ngono anggere. Bali saka kali langsung cetot bokong nganti biru kae. Wah, nangis gedhe abikan. Ha ya saiki wis arang-arang wong bocah dicetot mbokne ya. Arang-arang. Nek mbokne dicetot bapakne akeh. ing matyane Peperangan. Solo Sikile kok ndredeg ya, no? Oh, wae. Mbok ngesak HP. Ada iki sak rampung iki. Wis tentrem saiki. temah kunjing angin jong neng paku lingan Nah, iki tata kramane. pripun Kudu nganggo tata krama. boten sah Ora wis. Kowe iki wong Jawa apa wong endi? Nek wis bar nembang, nek ana pasangane duet ki tata kramane langsung diparingke, dicaoske panguwasane. Monggo Jeng Tatin kula aturi nglajengaken kanthi Sekar Kembang Rawe. Ngono ming muni ngono kok madhep Tatin. monggo Jeng Tatin pun lajengaken Kembang Rawe Wah, Suranti. Kula mboten purun jenengan kedah ngancani kula. kula kepoyo ya Pak Hah? pun kepoyo Kepiye? kepoyo Duwe kono ora apa. oh Kula pengen ngerti jogete jenengan iki. rasa joget Ya ora. ora iso Ora sida lho Pak Raisa. Kepiye kowe iki? Weh,
Dong rampung kok lunga lho. Ayo cah lugu. Bayangke sapa? Bayangke mriko. Aduh banget kok dibayangke. Ya wis ben kan. Wah, saiki engko tekan omah bojone tangi. Dek. Saiki nganggo ngadeg barang. Dene neng omah ra iso ngadeg. Ayo wis ben. Ayo men dot. Aki soalnya ya ana request saka Stremengers lho, Stremengers. Nang nggon anu komen kae mesti ana tulisane sekali-sekali anu wiraswara sing suarane sae dipun aturi jumeneng Pak supados sami prisa pasuryanipun. Aku ya tak waresi elek aku ya. Ya ora apa-apa ya. Yo kembang rawe diaturake ya. Kalih buke sida mboten? Manut terserah kowe. Ya ayo buke ya, Bu. Ayo nyambut gawe. Ora meng aku terus. Oh diar wae. Dikao mungsuh tatin. Nyambut gawe. Oh. Senyum ya. Nah. Joget ya. Iya, ora joget yo digeret. Pon. Ceblek. Ya mangga ben luweh. Tak denda. Nah. Lho, kudu kuwi kok. Kuwi jambu alas. Jambu metene gareng matamu iki. Yo mangga dados yuk. Ya, gedruk dulu. Ayo tatin. Sekali lagi.
matur sembah nuwun. Ngaturke apa, Mbak Tiwi? Kepareng ngaturke apa? Nyobi sesideman nggih. Ah iya. Anake kademen posa kok dikemuli iki. Jendelane ditutup. Kanginan. Ya keten iki wayahe sendal sendul, Pak. Sendal sendul. Ayo, aku ya wis tau ngrasake anu bobot anak dadi ngerti nek ya niki sendal sendul kok nendangi ora. Yo nendangi mbokne. Jane ya karepe bocah ki nek iso omong njaluk istirahat. Ngaso, Bu. Ngono ning mbokne ya isih seneng nyinden dadine tendangi ro anake. Heeh. Kandhano bapakne. Men sesuk-esuk ditendang bapakne gendi. Karena ya ben kuwi hae bapakne kok iki ngopo to. Ngono njaluk ngono. Apa reng? Pasawa bareng ajar wae. Ya sesideman. Ika ya urung maju ya Ika. Wah. Aku dadi kok kelewatan ora. Gedene semono kok kelewatan. Ya. Wiwitane handere sang pake Ya Mbak, tolong di anu keke Mbak Ika kae ndak lali aku. Ya wis mau bengi. Nek ngrasani do kejem-kejeme. Ndak dirasani. Aku ki ya entuk transferan mbok karo bose ora dikeke karo dimplek dhewe. Ya. priya bagus Kang olahraga. kang olah budaya Sowan menyang kota gede. Kutha gede. Kutha gede kok kota gede. Ngapa ning kota gede? Anu arep tuku trene abang. Ya ampun. Kutha gede bandara terus kayung-yung selendang kuning Kang saking wukir swara kurang permana ning wasis ya swara kurang Dian Permana Putra permana ning wasis angungrung marang bendara angungrung marang bendara ndias diah diah kok ndias ya ora ngerti cakepane kok sang diah ayu pijer ngincangake alis lek ngincangake ya ngincangake sing ngene iki ya sing gak medhun ngene iki anek untuk ngene iki ora
terus tresna sesideman nanging naning ndek ya terus tresna sesideman timbang pepisahan ora apal mbok rasa aku jane pengen lho terus lagu-lagu apa-apa ki apal ya aku pengen dadi nek sinden nembang ki aku iso nuntun iki kok sindene picak wae aku tak tonyo lho ora mangga ya luwe becik paten penggirane nek mbeng iki jan katoan tenan. Jan nyenengke tenan penggirane. So tak opane to tambane. Ha iya. Tambah yo apa? Tambahi pipa. Ane yo semangat-semangat kabeh. Semangat ki ming nggih. Kon girong bangsa mitering rat anglangut ngono kuwi ora dok. Ya ora apa-apa. Engko kon anu ya terus Karno kon bawa ya. Ya. Ning ngadeg. Oh iya ya.